suling kumandang kenyot kenyot yen rakuwi aku emoh ngono keong anak piing ya manuk manyar susuwe dawa entuk sing anyar aja lali kok tuwa cucuk manyar manuk manyar cucuk itu oleh anyar cucuk itu aja lali mbok tuwa wah iya aja sia-sia aja sia-sia iki mirunggan kanggene kanca-kanca yoga yen kepengin tetembangan monggo niki Mas Dalang niki monggo ngono ya Kang ya awake dhewe iki butuh persatuan gong ngono cocok Pak Mas Dalang sinten aja napa bawa napa pripun sebab ya dikaya apa golek kanca ki angel kula niki mbok sinten Aldi iya Aldi Mas Aldi cocok Dalang Dedi Dalang sinten malih wah iki jan kene dalang tok niki cocok Dalang Wiyatno Putih Aga ya pun toh cocok niki nggih moga Mas Dalang yo sinten Mas yo iki pun toh santai mawon iki yo iki kepenak nih yo enggak sinten bowo jenengan bowo yo Mas Dalang yo Mas Dalang sinten Dalang kabeh pun toh manut monggo yo iso sembarang pokoke bowo sing penak sinten Dalang Pemas monggo Dalang Putut Putut manggung putut enggak aja putut cilik enggak aja monggo adik ganteng rumah saku janan weh jan sip bose campur sari sinten weh cocok nggih foto niki kula paringi wedal iki kepengin kula niku sambung rasa kalih para kadang wiyaga lan para pamirsa ingkang tasih nenggani ngoten nggih. Ngono ya Kang iya dhewe kok. Dalang ki cita-citane mrene rabine sinden Brian ya. Upu Elsi. Ora aja ya. Dhuwur ngene ya. Elsi. Cok. Ya Mas. Sinten? Mike niko. Mike niku, Mike. Heeh. Waduh iki piye iki carane iki? Carane ndi? Sumpengku kan disimpengku kae kuwi jajal. Enggak. Nggih niki. Ya. Niki Mas sinten niki? Mas Dalang sinten? Mas Putut. Mas Putut cilik. Lulut. Pak Dalang nggih. Matur nuwun. Cocok. Oke. Sugeng dalu, Sugeng dalu, Mas Putut. Mboten kula